jelaske karo wong tuwa wis nglakoni tekan semene nek akhire bakal bubar pisahan kowe kekodo tresno karo wong liya sing tau omong dhewe nglakoni tresno tekan tuwa ora ngeli omong aku ning atimu nanging saiki atimu ono wong liya ibarat esok mendung awan aku kutanan sore mbok larani bengi tak tangisi mung iso bayangke kabeh kenangan kowe tak kekepanku tenan saiki nyatane kowe malah milih dikekep wong liya apa kowe ra rasa abote atiku kudu kelangan wong sing paling tresnani rajena dolan radoyan mangan nek rambok tulan sok mendung awan aku kutanan sore mbok larani bengi tak tangisi mung iso bayangke kabeh kenangan kowe tak boncengke turut dalan kekepanku tenan saiki nyatane kowe malah milih dikekep wong liya apa kowe ra rasa abote atiku kudu kelangan wong sing paling tak tresnani rajena dolan radoyan mangan nek rambok tulan rajena dolan radoyan mangan nek rambok tulan